Mental pejuang. Panglimbang 5 menit dina Kamis Pon tanggal 5 Juni taun 2020. Kapetik saka kitab lelakone para rasul bab Ruriku ayat 30 katerusake bab 23 ayat 6 tekan ayat 11. Jroning sawijining patemon, Pak Hadi sebut wae jenenge mengkono, ncritakake pengalaman momong para karyawan anyar saka generasi stroberi kang kaanggep mentale jemek njleketek, mrupuk, gampang nglokro. Bocah-bocah saiki iki sacara intelektual pancen padha pinter-pinter, gathekan, nanging rikala kaadepake maneka perkara padha gampang nglokro, ceklek aten. Cekak aose, nom-noman jaman saiki iki ora tatak lan tanggon jroning berjuang. Mengkono kandhane Pak Hadi. Apa panjenengan pandemen PLM uga ngadepi kahanan kaya kang kacaritakake Pak Hadi ing Cecala? Prayoga sinau karo Santo Paulus ing waosan dina iki. Ing waosan Santo Lukas ncritakake perjuangane Santo Paulus anggone berjuang martakake kabar kabungan ngadepi sikap memungsuhane para imam Yahudi. Sinebut berjuang jalaran pepalang kang kaadepi pancen banget ing abot menawa ora bisa sinebut ngancam nyawane. Kepara jroning persidangan, Santo Paulus isih kober martakake iman kapitayani. Telung perkara bisa kasinaoni saka prastawane Santo Paulus iki. Sepisan, panggraitane kang tajem ndadekake Santo Paulus sumurup anane rong golongan jroning kumpulan para imam Yahudi, kelompok Parisi karo kelompok Saduki. Rong golongan kang ora bisa nyawiji. Kapindho, Santo Paulus migunakake kalodhangan kanggo lumawan kanthi cara mecah kekuatan kelompok imam mau. Ing sangarepe para imam, Santo Paulus mbeberake kapitayane bab urip langgeng kang laras karo kayakinane imam-imam pangrasuk paham Parisi. Mesthi wae para imam Saduki kang ora percaya ora padha gelem nampa panemu mau. Wong-wong mau padha nampik panemune Santo Paulus uga panemune wong-wong Parisi. Kang dumadi sabanjure yaiku udrek-udrekan rame kang njurus menyang perpecahan antara imam kelompok Saduki kalawan imam kelompok Parisi. Wong-wong Parisi rumangsa ora nemokake kaluputan saka Santo Paulus. Dene para imam Saduki kukuh panemu tetep ngadili Santo Paulus. Marga ora nemokake kesepakatan, sidang kanggo nibakake paukuman menyang Santo Paulus kandhek. Katelu, sesorah pambela dirine Santo Paulus rumesep ing atine para imam Parisi mligine lan nimbulake pitakonan-pitakonan kanthi paneges kang jero. Ing kono, Yang Roh Suci makarya madangi wong-wong mau. Gusti rena marang perjuangane Santo Paulus. Panjenengane paring paneguh lan ayan martakake kabar kabungan menyang kutha Romawi. Ditatak atimu, aku tansah ngawat-awati lakumu. Para tresna PLM kinasih, paseksen ayan iman kapitayan Katolik ora amung dumadi ing ranah urip karohanen wae, ananging uga sumrambah ing urip padinan kang praktis kayata ing papan panggawean. Kepara kualitas iman bisa kadeleng saka sepira wong Katolik gigih jroning ngadepi persoalan-persoalan kang dumadi jroning panggawean. Para pendherek dalam Sang Kristus bisa dadi seksi kapitayani rikala kanthi ulet lan mletik pikire berjuang ngadepi saben tantanganing urip. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula mujus manuwun awit tulodo Santo Paulus ingkang tanpa kenal sayah gigih berjuang martosaken kapitayan mring paduka. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci.
Amin.